gedang koyo bedut pelawang apa yontune kang landhep kaya pedang Yono Slobang telu cacahe nongko saka kidul parade sing bareng jalan manggon saka alas rubo yo kae serongkulan parade sing bareng yo ngene kang landhep kaya pedang yo gawe untal tak bareng kowe bocah-bocah yo ora menungso daging lan apa kaya daging sapi biru warnane kertas apa untu kae yo wujud kang biru rumane yo kang budal salah surga saka kidul parade yo alas kang budak anggere koyo kuburan kemani yo kang lawange buto yo kang jerene koyo istana merdeka di sempurna biru ini di sempurna biru ring di kae kae mulai ana kae di kae sempurna biru kae untuk dilandep kaya pedang yono menungso yo kedam daging empuk daging wedhus yono menungso kang paling asma
Jil sewatu masuk. Nyuwun dalipun kangge istirahat.